Oke, halo Bos. Ya, siap bergoyang bareng-bareng. Oke, Balo. Oke, wis nyapake duit bareng ngono. Siap pokoke. Ana wong katisen Balo. Iki lho. Ala kaya riko ora. Ora. Kowe kan mesti kaya kura-kura nyawa iki. Ha piye to? Arak koyo kene ilang. Mendeleng lagi sapa? Kok ademe koyo ngene. Tak diani lho, Mas. Manuk emang berat. Tak golek iki aku yang nguyuh. Apa dia apa? Yuk. Oke. Salam. Ya, Wak, gedut kene, Mun. Udah gedut kene, Mun. Iki pasukan gangster. Hati-hati. Bocil kematian. Tamu. Yuk, salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, Met. Awak dhewe biyen aja turune ngisor kono kowe gak sadit. Bola-bolane bakul bibit sedaya. Thank you kowe. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu. Sedulurane tetep ya. Bener. Sing kene aku yo nganu, Des. Masyarakat kene, Met ya. Ora kenal kabeh aku. Ngerti nek sing kene aku ora kenal kabeh. Iya, iki nopo sih iki Mas? Apa prasalah? Ngaduwi. Yo, ya wis Mas. Salam wis didongake masyarakat kene juga, Masyarakat pundi Mas Des? Ayo. Endi? Ngendi? Ayo kowe jare sorene. Aku isar kono lagi tok. Endi kene iki? Ayo endi? Takon. Kene iki kebon legi. Aku mau mangan apa? Sukut-sukut yang ngono yo. Jan legi. Suket biaku tak omongi. Ning kene ana sing seneng. Napa? Nek ru. Lah kok iso? Iyalah. Tek di papan. Ora ngerti. Lah, itu. Ya, jago. Mas Iro ki ora ngerti. Ngoyo ping 5. Muga Met. Terakhir Met. Aku menu bintik-bintik. Heeh. Ireng. Lah napa kuwi? Peceret. Lah. Cakep Des peceret. Ya, saiki diresake. Ya. Yo. Praski sing menang, Pras. Iki pancen ngene iki ngefe. Iya, ngefe lho harus. Kok mau ana wong enem iki pasukane? Hah? Pasukane wong enem dia gering nah.
Mau iki tebak-tebakan. Iya, tebak-tebakan. Yuk, ayo. Wis dong. Jangan apa belah, guys. Wis. Lah. Sayang sih, sayang. Ayo prokonco kawan ruwono rukune Islam iku limo sahabat loro rukun kesiji bisa sira lawan ngaji. Aja lu kali. Walah, nggih. Monggo. Nah, nggih. Duduk nggih. Siap. Dipun. Ayo. Ayo riko kene jago kene. Pak, jare kados ajeng kira. Lah, nek kabul pun siap. Bismillahirrahmanirrahim. Wadiah. Niki pasukane napa? Pemuda Karangturan napa namine? Rah. Ya. Baleni met. Ngangge miki yo. Ngangge. Yo. Boten truk. Untune sing gawa kula, Pak. Ora nyentrum kono. Ha niki hairless e. Hairless. Ora ono aman. Heeh, wis. Dipun bae kados wis tuwa sampeyan bae. Hah? Iki yo gantian yo. Ya, gantian, Bos. Oh, pasukan jamaah. Ontran. Oke. Wis jelas tenang. Luar biasa. Niku mubazir, Pak, sing tangan niku, Pak. Lah niku. Nah niku. Oh iya. Acarane napa, Pak? Acarane napa? Niku. Bisa baca. Ya. Geger yang dinyak sikil nek Pak apa niku dinyak. Bukan gosok sepatu ke dinyak sikile. Sapa? Nyong. Lah kowe pancen padhalang kok. Ayo do untune. Lah wis gaduk. Wong kandhane nek ngomongi hati-hati niki. Wong gedawan untung rongos ki yo jarak. Ini gadok. Tomingse Mas, tomingse. Nanti. Tolong minjem sedikit. Tapi toh. Tak idoni rek rul. Lek rut ayo lek rut. Saiki dirut nganu laku Pak ya, Bos. Lu joget ya, Bos? Iya, joget tok. Joget tetep joget. Nah, iki lagune napa? Indonesia Raya. Iya, ojo. Kuwi upacara. Ojo. Halo, seneng mawon. Halo, Bos. Halo.
Halo, good morning. Ini kok morning. Holiday, love you. Walah. Walah kowe iki sok-sokan bahasa Inggris. Oh, keke lek tukiman, Pak. Nggih. Ngawur. Sapa? Udu. Oh, Mbak Jamila. Kidule. Oh, Sumina, halo. Bu Sumina. Bakul tahu ya? Oke, siap. Jangan lompoknya pun mateng dereng. Ayo. Yo. Wes urung kan, Des? Wes. Kebranan jero